Kanjeng. Pinggirke supaya aku lis bacut mudhing wikan lho. Engko kula aturi kondur kemawon wonten ing Tuban Kanjeng. Sebab apa malah sliramu ngajak bali oleh Kadipaten Tuban. Awit sak tindak panjenengan menika manggihaken sawer keng medhot margi. Ingkang mangka sawer menika sawer weling Kanjeng. Anjur werdine kepiye? Ujaring para winasis keng sampun hanyempuna. Menawi to wonten tiyang ingkang tindakan manggihaken sawer keng medhot margi. Nggih, sawer weling. Tertentu bakal nemahi praloya. Panjenengan kula boten pengin kecalan Kanjeng Pangongso Apa meneh mung sakula ting medhot tegalan. Wasan mangewu cacahing barisane prajurit ing lambangan aku ora bakal mungkin. Ayo dipacut. Mangke rumiyin Kanjeng. Mangke rumiyin. Wonten suwantenipun besi Kanjeng. Suwanten besi kengan apa? Loh. Menika besi gagak Kanjeng. Besi gagak menika ugi pralambang Kanjeng. Anjur pralambang apa bangsa pati? Adat rupiahipun menawi to wonten besi gagak ingkang nyamber-nyamber. Menawi ngaten ing mangkenipun campuk perang dumadi Tuban dalah Blambangan. Ing mangkenipun badhe wonten bebaya pati. Monggo katuran kondur kemawon Kanjeng. Sumraing prajurit yen bali ora entuk gawe kedung dadi gawe ana ing palagan kali kuwi. Nadyan oke pepalang. Ayo derek aku. Kanjeng dimati ro gawe. Nuwun derek Kanjeng.
Mestenipun kula matur namung sungkem pangabekti kula ingkang pundhut. Ya. Matur nuwun dene kowe seling. Isih nganggep pun paman minangka gantine wong tuamu. Tak tampa. Pangestu tampanana. Sanget tamkin kawula. Mugi nibono dhateng teguh sarta kajuwanan kula. Mbareng Paman Rangga luwih kering negara Majapahit sira keng nyebabake merga sira mbarang pamuka ning negara Majapahit kepin garwa Sang Jwita Ratu Kencana Wungu. Kula kanthi yen sliramu isih nganggep pun paman wong tuamu urung keniatmu aja bacutke kekarepanmu bali ana ing Blambang. menapa kula lepat menawi kula kepengin gawe kalian Suba Sidinggih Senana Luput jalaran apa? Jalaran Sang Jwita Ratu Kencana Wungu salah sawijining pangarsa negara Majapahit kang angka 2. Sang Jwita Ratu ora kersa nampa panglamar. Paman Rangga luwih mestinipun panjenengan taksih kelutan. Nalika negari Majapahit dipun gegeraken kaliyan menungso ingkang asilah maesa Ya, ingkang nami Kebumartuwen. Monggo sedaya para punggawaning negari Kraton Majapahit boten wonten ingkang saged alit nggarat agungipun Medhai. Lajeng nalika semanten sinuwun Prabu Brahmatunjung Swart ngawontenaken Giri Sayembara dhateng sinten kemawon priya kalebet kawula ing Majapahit yen to ingkang saged Medhai kaliyan Kebumartrewen menika yen kakung badhe dipun dhawuhaken kaliyan putranipun Dyah Ayu Suba Sidinggih Senana mongko nalika semanten nggih Mas ya. dikogi punapa kangge paseksen lan ingkang saged Medhai Kebumartuwen boten sanes namung kula nalika semanten kula taksih nami Jaka Ugara kawujudan kula taksih bagus ngantos kula taturut Raja ingkang kados ngaten merga kenging sungatipun si Kebumartuwen. Lho sareng kados ngaten nggih Mas. Sasampunipun Kraton Majapahit tentrem ganjaran kula boten siyos dipun gawuhaken kaliyan Suba. Nanging kula namung dipun lironi kawibawan ing Kadipaten Blumbang. Cobi kados ngaten menika Mas. Ateges Ratu ing Majapahit Sang Prabu Brahmatunjung nalika semanten yen dawuh esuk gele sore tempe boten kenging dipun pitados dening kawula Mas. Mila saking menika nggih Mas. Kula nyuwun kanthi saged dika kersa dhawuhaken kula kaliyan Suba Sidinggih. Sing bodho kuwi kowe aja ngluputake Sang Prabu Brahmatunjung. Yen sliramu ora kersa glirone bumi Ndranti. Sliramu bisa nagih janji garwa Sang Jwita Ratu. Nanging wis kladuk bumi Ndranti tok tampa kowe jumeneng adipati. Kadipun yen kowe meksa mbacut paman kang ora lila, paman kang dadi pepalangmu. Becik kowe bali kaya ning Kadipaten Tuban. Kula kersa wangsul
wonten ing Kadipaten Jombang waton saged sesarengan kalian Subasa inggih semeron Baran yuni anane Paman Trisno karo kowe. Yen kowe ora manut apa sing dadi dawuh Paman aja luputke. Yen Paman mentala karo sampun dados sesantening manah. Yen to kula boten saged jawab kalih Senono tapi laur kula dumugi perjalanan. yen kaya ngono isih tetep bacut. Yung inggih Aku pikir sakit Bapak. awas tanpa. Yung ampun tenang. Kenging menapa panjenengan mentala gak siya dhateng kula. Mergo kowe ora nutuh marang dawuh Paman. Yen kowe ora bali ana ing Blambangan. Ora idep kowe putra pulunan. Yung Paman. Kula nyuwun jauh. Kalih Subasa. Bali, Yung boten Pak. bali, Boten. ora bali. Yung Paman. Monggo luwih Pak. Ana ku arepane karo aku. Boten kirang-kirangan ke kula ngajeni dhateng mriku. Dewa semanten panjenengan mentala kula dhateng kula. Mongko kewan kaping kemawon. Yen kapedak menika kula jelas. Sareng oleh kula menika apa ing jamu. Panjenengan gak siya, panjenengan kula. Yen ngaten kok wani kali sampeyan. Babo, babo.